jane rong kata ora nyoh tok. Lah piye? Nyoh. Nih. Ora nek karepe iki ora kok nyoh iki gratis orane gandeng iki Mbak Elisa ora nggawa duit terus dikeki nyoh gratis ngono lho karepe. Niki ambang-ambang ini wanita istimewa. Istimewane artinya sampai saat ini masih gelem sinau di kawruh sampai Allah niku gombal Mas Gareng iki gombal. Semenjak kalau ada orang cantik mesti dikatakan istimewa. Ono karepe ada maunya kamu. Duwe karep kuwi. Bedane karo kedong salam kuwi nggonmu kuwi. Karo apa? Kedong salam. Ono bedane. Kedong salam, kedong jero ora kena dijajaki atimu ora ono sing ngerti. Kowe mira kedong salam, kedong maju dalu. aku mbok disenenono wong ora mudeng dadi ora masalah. Ning aja anu Mas Gareng, aku tak ngicipi suarane Mbak Elisa sih. Ayo ngomong kowe ora cetha kok lembang. Aja nyepelekke, aja nyepelekke. Ora nyepelekke yen perkara bodi rupa oke. Suara perkara kok lembang. Orang tuh yang penting belajar Pade. Nah, bener belajar niku. Terus, belajar terus. Buktine sik, aku tak nyuwun pangkur Semarangan. Angel kuwi. Angel kok. Oh, ning aku arep nyoba. Wong umpama kleru ya aja diseneni wong Kyai Sulawesi. Ayo saiki pangkur Semarangan made in Sulawesi. Mbak Elisa. Oh, ya, Mbak. Mingkar mingkurengang koro. Ye, elak lah. Iki suara flash disk iki. Wah. Apa ya ning menungso kok ning ndi-ndi apa menawa kene kok tajepane. Wis ta, rumakno sik ta. Lanjut. Akarono karena merti si Jos. Hebat. Seketek yo Pade. Waduh, belajarnya. Wis ora usah omong bango wae. Omong marang bidrek. Sekedhik dadi seketek. Lanjut, yuk, iki aja diganggu. Iki ngambang ben laras gawat. Yo Mbak Elisa. Ayo. Wis ketok rambute ae cepet. Apa rambute? Kaya wong lair ki ae. Lanjut. Ayo sithik neh. Alhamdulillah, tepuk tangan kagem Mbak Elisa, Bapak Ibu. Ya Sulawesi lho. Foto melecet CTT. Melecet CTT. Meleset ora melecet. Meleset kok melecet. Ning anu Mbak Elisa, ajeng njenengan suarane iso kaya ngono kuwi. Ya. Ning isih kalah karo bojone Gareng. Oh, kok sakit kalah. Bojone Gareng daraya aku pamer. Malah bojone Mas Gareng nek nyuwara wah wis hebat. Ora gelem dirungokke wong akeh ngene ra gelem ngenteni wong sepi. Oh, ada nyuara metu. Jam nek nyuara jam pira, Mas? Jam 12 bengi metu kok omah itu. Oh. Kok kaya ngerti ku ya apa? Ku ya Serigala. Serigala. Ya, aku ngerti aku. Sinukarta mreh Gretarta bakartine
nonton sakmene akeh sing tak matke gur siji. Sapa? Mbah Kakung. Pripun Mbah Mbah Kakung? Kakung ngrungokke Elisa nembang. Ya. Ngemaske Mbah Kakung. Ayo no, beliau iki penikmat basa gending ayo. Lanjut. Ayo. Kang tumrap ning tanah Jawa Nano agama ageme turi putih Alhamdulillah. Iki ya Mbak, lagu ya penuh semangat. Nggih. Sejatine iki pesan spiritual, Mas. Oh. Pesan spiritual. Maksudnya pripun, Mas? Turi putih, turi iki apa? Karepe napa? Ayo Bang Turi no mesine. Dudu Lah nek Turi nu karepe napa? ditutupi mori. Oh. Warnane putih. Nggih. Ingat, semua orang besok akan ditutup oleh kain mori warna putih. Nggih. Terus Ditandur neng kebon agung. Kebon ki tempat untuk bercocok tanam sing gede kuwi kuburan. oh nggih. Seleret tiba nyemplung sakwise iki dicemplungke Nek wis dicemplungke nang nggon kuburan, kepundhut kembange apa gumantung tumindake rikala urip, apik apa elek. Yen apik surga, elek neraka. Kuwi turi-turi. nggih. Kuwi ya mung kira-kira. Ning yo ora, Mas. Ora yo. Ya alhamdulillah ya Mbak Elisa nggih matur nuwun. Mas Gareng wis duwe ngento-ento jlentrehke tembang turi-turi putih. Lowong Mas dienggo tinggalan aku karo Mbak Elisa ben iso kanggo sang urip. Tembungmu sithik ra enak. Kok ora enak piye? Kok tinggalan kowe karo Elisa, aku ane ndi? Lah nek sesuk balik ning Semarang, Apa sak kowe ora mulih? ya mulene nek yo ora sak omah. Yo, dadi ditinggali weling ngono lho nggih Pak Elisa nggih. Ilmu kan ra digawa mulih. Heeh. Jangan berbicara masalah mati dengan Wong saya. iki perkara ditinggali kok malah. Ora iso ditinggali iki ninggal weling iki wong arep mati. Ya ora to. Kowe agar ngetokke spiritual kowe jedul bahaya iki. Nggih pancen Mas Gareng itu bahaya, Bang. Dene iki. Wis pisan iki wae supen aja sak bahaya. Piye? Gorakat putuku begitu ae. Alhamdulillah ya wis. Nggih. Ah saiki wis dadi mbah kok Mbak Elisa. Nggih, selamat Wis dadi Pak. mbah, selamat. Nggih alhamdulillah. Nggih. Wis peputu loro ah. Ah, wis ora kena polah-polah. Saya menep. Aku kan apa? Saya menep. Kuwi nek wis dadi duwe putu loro kon saya menek sampean. Menep. Kok menep? Menep nggih. Menep. Tak goleke kanca sijine. Ah, sing rada cetha to. Rada cetha ki omonge ra cetha. Oh ya wis. Yo Mbak Niken, mriki Mbak Niken. Monggo. Mbak Niken Salindri, monggo yo. Tobel wong legen oleh omongan.
sambat, saya sehat, saya laris. Lah, moga-moga jaga kesehatan, sing penting jaga pita suara. Nggih. Ki rada cetha. Ngapa ta? Dirungokke iki cetha intonasi terbaca. Lah terus apa bedane karo Cahyu kae? Lah kok beda kene basane cetha iki perkotok-perkotok kok. Desono corone Gorotowatoto gawane watak wantu dewe-dewe. Wih, ngerti ta? Desa Mowocoro, ngerti ta kowe? Kowe dhewe kamu desa Mowocoro kok turu. Iki lho. Yo piye kabare yo? Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Mbak Dewi yang cantik jelita. Sehat ya? Yalah, enak Ya Cahyu, nggih, alhamdulillah. Ngono kuwi jenenge. Selamat malam Mas Cah. Tia. Iki cah enom sing iso ngejeni ngene iki. Ya ta Pak Elisa? Iya, tak sopan santun cantik. Iki tembuke saiki diskriminasi. Ngapa ta? Kowe disalami, iki disalami, nganti bathak iki lho disalami. Aku ora dhewe. Sampai pengen disalami. Heeh. Ayo ya kabeh padha ngatur assalamualaikum salam. Ora ngrasa dhewe. Salam. Rezeki iki dhewe-dhewe kok ya. Aku kaya arwah ya. Kok senengan. Iki. Kowe jangan meninggalkan sejarah. Apa itu? Sejarah. Oh, kok Sujarah? Loh, biyen kowe karo sapa? Lah yo karo aku to. Apa nih? Embo. Ya enggak, tadi kan enggak kelihatan toh, gara-gara clearnya ini warnanya apa? Putih. Terus mukamu juga putih. Iya. Enggak kelihatan. Oh, alah ora ketok. Niken ki saya gede kok picek ya. Piye to? Pripun? Lah wong tuwek kemum jeglek ning kene kok ora ketok lho. Iya. Ya gini loh, sering nesu-nesu terus. Ya kan gampang kan Iya. naik gitu kan. Heeh. Itu nggak baik loh, cepet loh nanti. Lho kuwi karepe cepet tuwa. Aku ora cepet busine brebet. Boten Pak De, mungkin lek jenengan marah-marah terus, jenengan mungkin cepet sakit, dieman-eman. Dieman-eman nggih. Iya, nggak boleh Aku marah-marah. anggere kepethuk Niken iki wedi lho malah. Tak wedi ngapa? Omongane mesti ngene terus sih. Enggak. Niku bocah sing ngelingke. Ngelengke, sampean kan yo ngelengke aku, Nduk. Ojo diforsir terus tenagane ngono to. Aku memang saya akui saya sudah tua. Rambut putih, Muka putih. muka putih. Rambut putih Obat. Rambut putih, kulit keriput bukan masalah. Itu semua saya anggap hadiah. Nggih. Yang bermasalah justru orang lain karena belum tentu menghadapi masalah seperti saya ini. Oh, dadi nek sampean iso tuwa alhamdulillah urung mesti nek bocah enom kuwi nganti iso tuwa. Lho, kuwi dirungokke. Oh, aku mah dirungokke aku ngomong karo dhewe kok. Ya dirungokke karo ora urusane. Kowe padha tuweke mbok cukup. Ngopo? Piye kabare? Wis di pacar apa urung? Enggak boleh punya pacar dulu katanya Pak De kan. Loh, jajal kowe kira-kira ora enak balekke. Malah nek kaya kowe malah ora apik. Kok aku ya ora ngeleke. Jalanilah hidup ini sesuai dengan usiamu. Di waktu kamu pacaran, ya pacaran. Lah nek rungono sing cocok apa ya dipeksa. Kan kula kan dereng lulus SMA toh Pak De. Iki kelas piro, Nduk Cahyu? Kelas 3. Lho, kuwi kelas 3. Fokus belajar. Kok sik kok perkara sekolah urung lulus SMA. Aku SMP wis ngentekke 3 kok. Awah kuwi garangan kok ya. Beda. Ora ya ning betul. Karier dulu ditunjang dengan sinau sing becik supaya karier dan apa ngelmu berjalan sesuai. Wah niki loro karo do dereng duwe pacar. Ayo no, Mbak Elisa ya jek sergap pendidikane, arep gelar doktor, nduk Niken kelas 3 SMA, aku dilokas kuliah. Padahal wis tak kei rumuse yen kepengin dangu duwe pacar iki gampang. Pripun? HVS sak lembar tulisi diskon 50%. Padake apa wae. Lah ya ora apa wis kowe saiki sekolahmu ning di kelas piro? Sekolahku di Kediri SMA 8. SMA 8 Kediri. Kelas 3, tapi 3 opo gak ngerti. Lho, Iya ta kowe iki? Kau ora ngerti piye? Piye kok IPA Supe, IPS Pak. kan biar ana IPA IPS sampe kayak saiki 3 apa? Ketinggalan IPS. Sing ora ketinggal.
Ya ora enek. Tenangan kok. Ya wis iki kan. Dalah. Bangune muga-muga pendidikane kecekel, kariere ya saya cemerlang. Amin. Kaya Mbak Elsa niki. Nggih. Wis terima kasih dokter wi. Yo, tetembangan sik. Niki anu Pak Jun, Nduk. Nggih. Niki ngersake ninggal katresnan ya kudu nduk niken niku dilanggamke sik. Nggih, nggih. Nggih. Kalih Mbah. Oh nggih, kalau Mbah anu to, Mbah Suparwan to. Nggih. Nah, niku ngersake Banten Banyuwangi. Nggih. Kalian anu Pak Kapolsek ajeng capek gunung duet kalih penyanyi loro. Oke. Niki tak ngaturke penyuwune Pak Junrien dibawani sik. Monggo. Ayo. Ngrungokke niken wis suwe ra tau pedhok aku. Nyuwun ngampil nyidam sari ya ora apa-apa Cahayu. Asmara ndana mawon Mas. Oh, asmara ndok boleh. Nggih, monggo. Ayo apa suarane? Ya, Nduk. Aja turu sore kaki. Ora kabeh wong iso basa Jawa, Mas Gareng. Terjemahkan dalam bahasa Indonesia. Jangan tidur di waktu sore hari, anak-anakku. Wah, iya. Lanjut, Ken. Ada pesawat berputar-putar di angkasa. Dewa kok pesawat iki lho. Pesawat. Dewa ki iso mabur apa ora? Iso. Lah sing iso mabur ki apa? Pesawat. Oh, lagi ngerti iki dewa adalah pesawat. Berarti kalau aku pamit ning mamaku, "Ma, aku mau naik dewa." Heeh, naik pesawat. Wis to menengo sing nontone percaya kuwi geger. Ya wes. Ayo. Nyangking bokor kancanane Apa artinya? Membawa pantat ke emas-emasan. keempat. Kok iso pantat iki lho? Nyangking bokong. Bokor. Bokor kok bokong. Bokor kok bokong. Oh bokor toh. Krunguku bokong kok. Ya. Oh, nyak membawa bokor yang terbuat dari emas. Ya. Bokor bahasa Indonesia apa? Paidon. Bokor ya bokor kok. Bokor ya bokor kok. Oh, kowe bedheki wong tuwa. Ya, Nduk. Isi nedo ngatatu Isinya doa-doa yang mengharapkan tidak terkena mara bahaya, semuanya selamat dunia akhirat. Kok kok panjang sekali. kok dawa men. Aku anggere iso tak dawake ora. Ya. Sandan kelaman pangan Nonano. yaiku bagian nipun wonten
wedok elok tenan Mas Gareng. Sayu. Pripun? Kula dereng ndoaken Pak Sanusi. Oh nggih, ayo. Nggih, kan Pak Sanusi sampun nimbali peng 3 niki to? Peng 2. Nggih, 2 kali. Pak Jun to? Pak Junedi. Nggih, Pak Jun nggih. Nggih. Arep ndongake apa Cahayu? Heeh, Pak Junedi. Wong kleru kok guyu. Loh, ning yo leres. Pak Sanusi iki jeneng bupati asmane Pak Nggih. Sanusi. Iya. Kalau yang nimbali sudah 2 kali Pak Junedi termasuk Ning malam. beliau Pak Iya, Bupati iya, itu iya. sudah merestui. Dadi nek ora ana pengestune ya ora bakal ditekan kene. Ini. Iya, gitu Nggih. maksudku. Nggih. Pak Junaidi matur sembah nuwun. Nggih. Amargi sampun nimbali kula yang kedua badene ketiga. Amin, amin. Nggih. Tapi mboten damel niki, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Kagem Bapak. Alhamdulillah. Nggih, Bapak Bupati, Bapak Sanusi. Sanusi. Pak Sekda. Pak Sekda. Nggih. Pak Kapolsek. Yang terpenting Pak Kades. Pak Kades, nggih. Nggih. Pak Kades asmane sapa? Pak Harinadin. Wah, tak ngomong wae. Hari Nadim Pak sapa? Misti. Pak Misdi. Pak Misdi kok Hari Nadim iki? Nggih. Nggih, Pak Misdi, mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah Amin, barokah. amin, Turah-turah. amin. Mugi-mugi panjang umur, sehat. Amin. Selamat wilujeng, Pak. Oh. Pak Ugi sehat selalu. Amin, amin, amin. Panjang umur. Amin. Nggih. Sampai enteke wong. Oh, dadi karepe niki ben mau sak donya mati Mas Garing urip dhewe alhamdulillah. Moh. Kok omongnya ditungake panjang umur kok. Aku urip dhewe ning donya kowe nek tuku kopi ning ndi? Lah berarti sampean pilih dhisik apa keri? Kowe pertanyaan ora enak kabeh. Mati kok pilih dhisik apa kere? Sedengan berarti sedengan. Sak titahe. Nah, nggih. Ya, ninggal katresnan. Ayo, ninggalkan tresnan buka celuk dilanggamke dhisik. Maka, ya, Dek. Nangis sajroning atiku kaya taun nono windan
rangkaian acara bersih desa akeh banget. Ya. Diwiti mulai tanggal 2 Juli. Nggih. Itu nyekar ning Cikal Bakal. Wah, Nggih. Terus Kemudian maleme ruwatan wayangan. Nggih. Tanggal 5 sampai 28 Juli santunan 58 yatim piatu kalian duafa. Terus 29 Juli awake dhewe sing kadawan lelekan wonten mriki, Nduk Cahayu. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Terus niki anu Mas Gareng. napa? Karang Taruna gitu, Yuwono Abadi niki dibantu dari mahasiswi yang KKN saking Universitas Negeri Malang. Oh nggih, matur nuwun. Tuwen dari adik-adik SMK Islam Donomulyo yang baru prakrin wonten mriki. Nggih, matur nuwun. Mbak Elisa, loh, ini manfaatnya sangat banyak sekali Mbak Elisa. Nggih, luar biasa. Namanya juga Merti Deso dan ini Nggih. ternyata disengkuyung baik masyarakat sendiri dari lembaga pemerintahan juga mahasiswa. Nggih, ini sekaligus memperkenalkan budaya ojo nganti sok penerusnya awake dhewe kelangan sing jenenge bersih desa. Nggih, leres. Contoh kaya Niken Mbak Elisa itu menjadi inspirasi cah nom-nom itu ojo isin dadi presiden, ojo isin dadi penyanyi. Betul. Iki kaloro ki hasile saka nyinden, hasile saka nyanyi, nggo tuku nyawaku iso. Tukunen kan, tukunen. Tukunen kan. Kuwi nganu lho. Apa kira-kira ngono. Oh iya. Ya. Kok medeni wong. Pokoknya dikenalkan dulu, baru kuwi iso nresnani. Berat. Waiting tresen jeleren seko gulinten. Apa ya kuwi? Waiting padha wedoke ra mudeng lho. Takono Waiting apa? Tresen jeleren seko gulinten. Witing kulino jalanan saka kulino. Waiting tresno. Witing tresno jalanan saka kulino. Nah. Lha kok iso ten ki mau apa? Kodok kepleset. Wong iki padha wedoke ra mudeng lho apa sing lanang. Mas Gareng, Pak Kapolsek ngersake capek gunung. Nah, Ayo badhe dibawani ki ambak napa dipasrahke Nduk Niken kali Mbak Elisa. Ayo. Pak Kapolsek iki mumpung cah loro pun standby. Standby. Ngomong nyeluk standby barang. Standby. Standby siap. Oke. Anu pun bawani lari kali nggih, Pak. Oke. Oke. Iki ora mung kagem Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil saka Nggih. punggawa-punggawa kabupaten. Sedaya. Sedaya kemawon. Nggih, utamipun para kades-kades. Mas iki terus bareng dalu menika ugi mirsani. Aku ki pomo kecile. Aku Pripun? dicedhaki Pak Kasdes sih. Aku lho ngerti, lho kenal. Nggih. Tak kira MC-ne. Jebul Pak Kasdes ku jenenge apik lho. Jenenge Pripun? Pak Kades apa? Pak Kades Pak Misdi. Misdi. Mis kuwi misinya menjadi kades memakmurkan masyarakat sini dan memajukan desa ini. Nggih, terus Dipilih karena patut untuk dipilih. Oh. Mergo karakter iki saya diarani kades sudah memenuhi syarat itu ya, Pak. Apakah syarat menjadi kades? Syarat menjadi kades kita kandani ya. Iki Iya, ilmu. syarat. Menjadi kades itu harus tahu atau seorang figur yang kades. Dadi kudu ngerti tembung kades kuwi dhewe. Karepe Kaki karakternya harus bagus karena untuk contoh masyarakat. K, terus Akalnya harus pintar. heeh. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. Terus E, Ekonominya harus mapan. terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Kuwi kades. Weh, elok tenan. Aku ki RT le. RTI remuk tenan berarti. Tapi ya. Rembuk tombok. Saiki nek jenenge Niken Salindri terjemahkan. Ayo. Niatnya datang ke sini untuk menghibur tamu-tamu yang rawuh. Heeh. Terus Ken Ken nyanyi, Ken joget, kerso niate wis ngibur. Nggih. Saiki sih SMA. Nggih. Terus Lindu ki lho, getarane kalah banter karo suarane Niken. terakhir Dri. Dri iki Driasmara gawe gandrunge wong sing nonton Niken. Weh. Yo tambahin ra. Biasane ketapi jenengmu sapa? Jenengmu sapa neh? Dimas. Dimas. Ngarepe Dimas Niken Salindri, Dimase urung. Dipilih menjadi bintang tamu sudah pantas kemampuannya. Nggih, terus Masmu saiki sapa?
Ya nek masih mesti wis duwe jenenge sedulur iki sedulur tuwa ya. Ora dukuy kok. Dukuy ya sapa? Iya aku punya emas soe. Kene ana sing nganggur siji. Sapa? Mangun gom lho. Iya. Gak mau. Niken, saiki Elisa. Ayo. Elisa Orkarus Orkarus Alaso. Ayo. Ayo. Elisa Orkarus Alaso. Elisa iki enak dilihat. Nggih, terus Lincah anaknya. Sabar hatinya. Nggih. Ora saben wong iso nyedak dheweke. Karena memang dia bukan tipe maunan. Ros itu bunga. Kamu seperti bunga ros. Oh, mawar. Wes rasa takon perlu. Ijin iki lho, Duri. Iya Alaso. Aku suka dia. Lalu dia tidak menyukaimu. Terus so. Ngopo to ora? Kowe tak kanca sing nguncai iki. Bojoku ora tau tak uncai kok. Ora anak-anak ayo. Anak loro kok. Yo, capek gunung. Mbak Niken karo Mbak Elisa. Yo Mas Gareng sing bagian jegleng. Ya, ayo Pak De kita nyambut gawe. Yo Mas Gareng ing tengah. Mbak Elisa ngapit kiwa tengah karo Niken. Nah, weh. Bagian ngedusi. Masa ora matek kok. Anu. Iki bejo-bejane Niken sik. Ayo. Saben bengi nyamang. Kok Pak De ayub-ayuben ngono to Pak De? Ancang-ancang. Mboten kiat. Loh, yen mungsuh kowe tak kuat-kuatke. Alah. Oh karo putune kok kaya ngono. Maksudnya kuat joget. Wah, ngono. Kadidi. Ayo. Sampun. Wes kok. Wes ta. Wes. Lu jare jegleng. Lah sampean ora ngumpul kok. Iya, enggak mau mumbul. Ora omong. Ayo cah, mumbul cah. Iya. Yop. Ya. Au. Gayane lho. Ayo batine dadi gareng ngedaki cah ayu-ayu ngene timbangane kowe. Ngopo? Batine wong ngelus-ngelus depok tok, nggo apa? Wong gaweane dhewe-dhewe. Nduk Niken. Gandeng suarane apik, larase pleng niki entuk anu bebungah. Ora sepira kae sing penting tondo tresnane. Terima kasih, matur nuwun Mas Bayu. Ganti Mbak Elisa. Ayo. Anu. Yen memaja mung karo senor gone Bocah jegleng. Yo. Ya. Mbak Elisa dapat bonus juga ini. matur nuwun rezeki anak soleh. Laris manis tukang bok-bok tukang biles laris manis. Sajae bakul pasar wage ngono. Akan sinau ro bakul koyo. Laris manis. Manis tukang bobok. Bobok. Kok sing dikeki kok sing nebang tok. Lah piye? Lah aku. Engko sik urung rampung. Oke. Niken, ayo. Ngopo ayo wis ben mumpung pedhot cah nom-nom kok. Mbak Elisa. Mbak Elisa lagi. Kae lho. Sampun wis ora patek ketok yaene kok. Wis tuwek tenan bae.
Blereng. Sing sabar ya Ken, ngladeni wong tua sing sabar ya, Nduk. Nggih, Mas. Nggih. Wah ketok megah-megah bibak men. Kacitan serwi Ken, memang mangkat kau Kediri jam pira Nduk Cahyu? Niki mau kula jam 4, Mas. Alhamdulillah perjalanan lancar ya. Alhamdulillah pangestune lancar. Alhamdulillah. Pripun, Apa, Pak Pak? De? Padha niken karo Bayu padha. Adik kakak. Adik kakak. Padha piye? Watine jeglek, apa tinggal caturan. Lah aku mau urung takon lek mangkat jam pira kok. Lah lha terus jarku ndi? Ya wis ngono, ngumpul. Apa ana gareng mumbul kok nyek. Ya wis, Dang. Ayo. Ya kan, Nano. Panas. Yo, parian sik, parian. Iki iki parian. Oh, alah telek. Parian. Parian sik. Yo, Mbak Fami. Anu Neno, yo mencongak cek. Ayo. Menyang kolam, Menyang kolam. ngumbah bayem, Mbah Bayem. masyarakat Kedung Salam, Masyarakat Kedung Salam. tansah ayem tentrem. Amin. Yo jajare Mbak Suci. Anu Neno. Tuku kloso, Buku kloso neng pasar legi, neng pasar legi. sedaya pramiarsa, Nggih. mugi kebak rezeki. Amin. Yo Dita. Anu Neno. Ono cireng, Ana cireng. diwadahi kerdus, Terus pati gareng, nggih. pancen bagus. Kaya Wedhus. Oh, telek. kok gelo iki to? Nek kelas kene iki seneng bagus kaya wedhus. Ya wis ora usah. Aja kaya wedhus, kaya wong. Wis ngono wae. Malah wedhus kuwi. Nek kaya wong ki aku wedhus. Ayo jajare sama kuwi. Mbak Eka, oke? Iya Kak? Neno. Tuku tongseng Tuku tongseng ning Boyolali. ning Boyolali. Pak De Gareng. Padi gareng. Ganteng sekali. Kaya. Tapi Ya. Ya. Ora kejane sijanmu kuwi peternak to. Ngopo to? Lah siji wedhus siji sapi. Ayo ben wong dhek peternak ya ora apa-apa. Yo jajare sama kuwi. Ayo. Anu Neno. Ayo. Bapak siram, Bapak siram. Aku nginjen. Ya ben wis didul bapak wis ben apa-apa. Nginjen bapak arep ngopo ya anu. banyune ances, Banyune ances. Terus warga Kedung Salam, Warga Kedung Salam. mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang deres. Amin. Ya wis ances itu deres ya wis. Ndak tak ngenteni udan ya. Ayo Dini, cek. Anu Neno. Ayo. Pak Imam, Pak Imam. rayine Pak Amin. Lain Pak Amin terus. Khususon Desa Kedung Salam. Nggih. Allahumma ja'al baladana baladan aminan mutmainan sakhatan rakhatan wa sairan baladin muslimin. Waduh. Amin. Nggih. Matur nuwun Bu saja. Aku ayu-ayu bae Petruk. Ayo. Lah jake kok sijanmu kabeh. Ora apa-apa iki calon ustazah kok iki. Ora segenai sijanmu ora genep kabeh ku lho. Ayo terakhir iki Getari. Anu Neno. Egen. Ngucap salam Ngucap salam ring para sedaya, ring para sedaya. Terus mugi warga Kedung Salam terus bagya mulya. Bagya mulya amin. Ayo. Angele. Ayo. Ayo, Nduk Niken. Mana Neno? Ya kan? Tuku kotang. Walah halah. Malah tuh kotang terus. Tuku kotang. Apa urung nganggo to, Bu? Kuwi parian ya, Dul. Kok ono sabar tuku tane kene. Ya saya mikir kok. Nih sabar dulu, sabar share. Oh iya. Ayo. Tuku kotang. Kotan. Tanpa isi. Diadai. Apa? Diadai
Kotan iki nggo wadah aja kotan diadahi. Jangan kayak diadai kresek tapi iku ora kresek. Oh iya. Diadahi. Diadai Apa? Ada apa? Diadai ada. Ada. Oh iya. Diadahi. Jadi ada diadain Iya. Nah, terus Sing nonton wayang sing nonton wayang. mugi-mugi rezekine kata barokah turah-turah ora lokak ning malah kebak, mugi-mugi panjang umur, sehat Amin. selalu. Nggih. Mugi-mugi sedayanipun saged nanggap wayang-wayang piyambak-piyambak. Amin. Mugi-mugi kagem sedayanipun Amin. tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Amin. Matur nuwun Bu Mudin. Ampun kersa ndongaaken mau stajah ki Mudin. Yo Mbak Elisa. Anu nino, yo. Ana sing jengat. Apa rek? Apa Mas Daring? Ana sing jengat lirik nggonku. Nggonku duduk manis. Alah, Lah gara-gara rong tuku kawan iki lho. Kuwi parikan yo. Ayo as. Ana sing jengat. Terus? Ketok dawa. Nggih. Nggih basa panungan. Karepe apa ben ora kleru. Kawat itu lho, kawat kawat. jengat, kawat jengat. Kawat yang jengat terus Katon Sosok jengat-jengat to. Yo. Pak Junedi, Pak Bupati, Pak Sekda, Pak Kapolsek, Pak Kepala Desa, masyarakat sedoyo. Nggih. Kula dongaaken panjang yuswa. Lan jengat ke mau apa? Ayo kuwi masyarakat Oh iya. Berarti masyarakat sami akeh iki jengat bareng. Angele tinompol umum. Mari mumet aku. Yo Mas Gareng. Aku yo. Ayo no. Kades Kedung Salam. Ya, asmane Pak Misdi ya, aku ngerti aku. Bapak Misdi. Nggih, mau wis ketemu sore mau Mas. Lah iki apa ayu iki? Tandane iki apa? Yo aku mau duduke Kades Kedung Salam Misdi ku yo. Oh, masyarakat Kedung Salam Nggih. mugi tambah rezeki. Amin. Amin ya Allah. Yo. Ini kan nano, ya kan? Panas udan. Awas sebelah siap. Udan panas, ala panas udan, panas panas panas, udan panas, panas panas udan, panas di udan nih. Ngerti Mas Gareng guyu dhewe apa? Kok iso panas-panas didani iki lho. Nglegeno lak yo masuk Lah angin. ya panas terus udane teko udani ngono. Didani yen cara Jawa wis asosiasine wis beda meneh. Iya kan? Dudani iki blundus. Iki udane Nah, teko berarti- terus diudani lho. Diudani terus mandi toh? Yuk, Panas. mau Pak Junedi. Aduh Pak. Iya. Aling-aling. Nano. Muni lagi. Muni no. Oh. Ora piye. Oh. Oh diteni kancane mosok ya ora muni. Kok nek ora ditabuhi dikira yogane iki yoga wegan. Iya. Iki tanggung jawab kok. Kowe iso meneng ra? Lah kapan kono deren kowe omong terus. Der to. Ya. Bon. Ora mbok der ra paten. Apa-apa kok salah kabeh. Ora entuk. Yo Mbak Elisa, misoa. Maka. Misoba Ketan bali ngulon. Nek ya Mbak Elisa, 12 langgam bukti kersik. Ya Mbak Niken.
Elisa. Maka, yuk. Berdua kembang sing joget agareng. Ye, suarane elok-elok to. Betul, Mas. Apa? Sing ngendang ganti. Ganti piye to? Matane picek. Kok nesuwi ngopo? Wong atine dar diblok lho. Niki kan nembang sing joget bae saya. Ya, Dek. Nana. Ya. Ya. Syukur. Syukur bisa. Piye ta? Piye apa? Sik ta? Ngopo kok nesuwi ngopo? Kita sing kebo sing ajen sing ngendang. Jelas-jelas kamu tuh TLK. Apa itu? Telek. Kok sik ta coba Mbak Elisa. Dek jaman sing nembang sing joget niken delok iki lho. Niken delok iki lho. Iya, delok. Lihat ini. Ayo, mangga. Dek jaman jerkelingan. Oh, jenglengane pas tak kei tambah 100. Ayo Mbak Niken nembang sing joget Mbak Elisa gitu. Delok iki lho. Ayo. Dek jaman jerkelingan.
Oh, jenggelengane pas, mau tak tambahi 100. Ono, wong ketoke gaweane sik. Dipaske 50 D. Wong kok. Ya, coba. Di zaman perjuangan berkelingan Oh, disii. iya Pak Kapolsek mateni pengedang hukumnya 7 tahun, Pak. Disii. Disi. Coba ta coba yo. Coba baleno aja digawe gelo ta. Dipaske, ayo. Kowe nak biasa disomongi pahalane gede. Ayo. Dek jangan pas tenang iki. Ya sentek dite pas wis. Dite sentek kok. Iki pas entek iki mau. Dite. Entek. Oh alah kere. Kamu Apa? Jaluk bagian 50 D. Duit rano, bendung ayo ono. Coba emosi. Aku ki agar lanang siji. agar emosi. Tangane blonjo terus. Aku agar emosi yo sapa-sapa tak rangkul. Nggih, Mbak ini kan Mbak Elisa ben leren sik. Nggih. Monggo lenggah sik. Iki Mbak Dita karo Mbak Suci rene sik. Niki nuhoni penyune Mbak Kakung. Apa Mas? Bapak Suparman. Kene ayo. Kene berdua. Apa? Semarang kondang panase kene iku kondang ademe ning tekan kene aku tetep tepas. Ayo, iki gaweane didum wong telu. Antarane Suci, Gita karo Mas Gareng. Lho kok didum? Ci, nyo, iki enek jatah 100 awakmu. makasih Pak Bayu Nggih, Gita, nyo jatah 100 awakmu. makasih Pak Bayu Mas Gareng. Layange diwaca. adil niku Pak De Nyambut gawe bareng-bareng. Anu Pak Lurah, Pak Junedi, mbok becak golek dalang sing boten buta huruf. Wajine duit, wedoan wajine maca aku. lanang nggo apa Aku trimo. Ya wis, yo diwaca sik nek Ya trimo. wis. Ayo. Nyuwun lakon Banten Banyuwangi. Nggih. Niki dipun bawaken Mbak Dita, Mbak Suci. Leres. Saya apa iki? Oh, Bapak Suparman, Nggih. Mbah Kakung. Nggih. Niki. Nggih, diaturke. Yo. Banten Banyuwangi. Yo, monggo. Jane ngene Mas Gareng. Apa? Lagu niku rak kanca-kanca sing saka Solo lagi krungu iki to. Nggih. Mula sareng nampa nawala, kula langsung nge-share ning grup Gendo Sinau. Syukur-syukur. Adaanipun lagu sing memasyarakaten mriki kuwi urung mesti nek tekan Solo ngaten. Ngaten melayu wonten kirang lan lepatipun nyuwun pangapunten. Niki dadaan mergi Mbak Kakung wau ning ngendika nggih sonten wau. Nggih. Yo diaturke sik Banten Banyuwangi yo. Aku tak ngematke aku. Nggih, buka celuk ngemati karo joget yo iso kok yo. Ngemati karo joget. Rong cair kowe urung kok. Piye Sing to? nembang wis cair sing juga rong cair. Oh, jek 100 iki lho. Ado bedito Pak Andikan. Iya jek 100. Awas ya nganti belejane. Nah, gelem ora? Gelem. Wis tau nyekel jek 100 urung? Urung. Oh, nek urung aja ndak tuman. Nggih. Nek durung tau nyekel mengko ndak tuman. Wis. Wis tau? Wis tau nyekel. Kok tak keke kancaku sing durung tau. Nek wis tau kok jek gelem nyekeli wong murka jenenge. Dalange Brotowali pahit. Ya, Mbak Dita diaturke. Monggo. prasetyaku karo aku si Jogoro dika kang Mas Bayu saripit karo aku prasetyaku terus sayaki ana tapi janji kang Mas wis bali
Wis diaturke sik. Iki Banten Banyuwangi. Nggih. Wonten lepate pangapunten ngojaraken lagi krungu iki lagine nggih. Niki mboten sunani bakaku mboten digoleki. Heeh, nggih. Mas Gareng nduk niki Mbak Elisa engko nawala liyane tak aturke patet songo sing ngger jagate. Bakane kabeh padha kecekele nggih. Leret sik. Lho ayo ndak dadi malah ora apik dadine ngati belarung-belarung ayo. Lain dalam sholat sarban samungan Suram sorote tanah